Yuk, monggo kelaturakan Danjeng Eva, monggo dipun paring tetembang dalu lagon. Kangge ngibur sedaya pun para tamu undangan, langkung-langkung nggih menika kangge Adik Chandra nggih. Heeh, dipun tembaken arupi burung Raja Wali. Yuk, coba monggo dipun laras saking Bayu Jaya Manuga.
Pripun Mbak Datuk lanjut. Heeh. Ya pokoknya dimaremke no. Heeh, Adik Chandra nggih. Ayo monggo saged dipun lajengaken nggih menika diajeng Rena.